Dulur-dulur, pernah nggak sampean ki merasa kecewa karena usaha yang sudah dilakukan ini tidak dihargai? Sudah bekerja keras tapi tidak dipuji, ora dilem. Sudah membantu orang lain tapi tidak dianggap. Sudah berbuat baik tapi malah dilupakan. Dan akhirnya muncul rasa sedih, muncul rasa kecewa. Lan kadang muncul pikiran, ngapain ya aku ngelakoni kabeh iki nek ora ana sing ngapresiasi. Jadi ngene dulur, iki sing dialami akeh wong. Kita hidup dengan harapan mendapat pengakuan dari orang lain. Pengen dipuji, pengen dianggap hebat, pengen dihormati, pengen dilihat berhasil. Padahal yang terus-terusan ngenteni pengakuan wong liya, ati bakal gampang kesel. Amarga ora kabeh wong bakal ngerti perjuanganmu. Ora kabeh wong bakal ngerti pengorbananmu. Lan ora kabeh wong bakal menehi apresiasi kaya sing sampeyan harapkan. Mula ana pitutur sing penting banget kanggo dielingi. Urip ora kudu golek tepuk tangane wong liya. Nah iki, hidup ini tidak harus selalu mencari pujian dan pengakuan dari orang lain. Tidak. Jadi dulur, coba ndelok wit woh ning pinggir dalan. Nalika wit kuwi berbuah, dheweke ora ngumumke marang kabeh wong to. Ora pamer, ora golek pujian. Nanging wong bakal ngerti saka hasile. Ngono uga urip awake dhewe ora perlu terus-terusan nunjukke apa sing wis kita lakoni. Ora perlu kabeh keberhasilan iki diumbar. Ora perlu kabeh kebaikan diceritakake. Amarga niat seseorang ora ditentokake saka pira wong sing memuji, nanging saka manfaat lan ketulusane. Sedulur, salah siji sebab akeh wong gampang stres yaiku kebanyakan membandingkan diri. Lihat orang lain dipuji, lihat orang lain viral, ya, lihat orang lain terkenal, lalu merasa dirinya kurang. Padahal urip iki tutu lomba golek perhatian. Urip iki perjalanan kanggo dadi luwih apik saben dina. Yen dina iki luwih apik tinimbang wingi, kuwi wis kemajuan. Yen dina iki bisa luwih sabar, kuwi ya wis keberhasilan. Yen dina iki bisa nggawe wong liya seneng, kuwi uga prestasi. Ora kudu kabeh wong ngerti, ora kudu kabeh wong memuji. Jadi dulur, ana wong sing kerja keras tanpa diketahui siapa-siapa. Ana ibu sing saben dina ngurus keluarga tanpa penghargaan. Ya toh? Ana bapak sing kerja saka esuk nganti bengi demi anak-anake. Ora ana tepuk tangan, ora ana penghargaan. Nanging apa perjuangane dadi ora berharga? Mesti ora. Amarga sing gawe sesuatu berharga dudu pujian manusia, nanging ketulusan lan manfaat sing dihasilake. Mula aja nganti uripmu dikendalikan komentare wong liya. Yen dipuji seneng banget, yen dikritik langsung down, yen diabaikan langsung kecewa. Amarga yen kebahagiaanmu gumantung marang penilaiane wong liya, sampeyan bakal gampang goyah. Dulur, lakonana sing apik amarga pancen apik. Nulungono wong amarga pengen nulung. Kerja sing tenanan amarga tanggung jawab. Ibadah amarga sapa Gusti Allah. Dudu amarga pengen dipuji manungsa.
Amarga pujian manungsa kuwi mung sementara. Dina iki dipuji, sesuk bisa dilalekake. Dina iki disanjung, sesuk bisa dikritik. Nanging yen sing sampean goleki ridhone Gusti Allah kuwi ora bakal sia-sia. Dulur, mulai dina iki ayo sinau urip luwih tenang. Ora perlu sibuk mbuktekke apa-apa marang kabeh wong. Ora perlu nguber pengakuan. Ora perlu nguber tepuk tangan. Cukup terus berbuat baik. Terus memperbaiki diri, terus menjalani hidup dengan tulus lan percaya. Wong sing berkualitas ora perlu akeh ngomong supaya dihargai. Amarga hasil lan sikape sing bakal ngomong. Elinga dulur, urip ora kudu golek tepuk tangan wong liya. Sing luwih penting yaiku urip sing bermanfaat, urip sing jujur lan urip sing diridhoi Gusti Allah. Salam luar biasa, salam sukses untuk kita semuanya.